Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Ing kalodhan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan wanita kuru anak telu kaserat dening Suharmonoka kapethik saking kulawarti penyebar semangat nomor 21 tahun 2000 Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Siji mbaka siji wong-wong kang padha nguntapake layon iku ninggal kuburan kang dikupengi sawah. Padha mlaku alon-alon kanthi tumungkul amari kelu. Ing angkasa srengenge nyunarake sunare kang sumelet ngobong awak kuru aking ati ringkeh kang lungguh nglesot ngadhep unduk-undukan lemah kang kebak kembang-kembang lan dipasangi maisan. Ing sisihe anake telu kang isih cemlewo ngrubung dheweke karo nyekeli pundhake. Umbele padha ndleler. Pipine pating celoreng reget tilas umbel kang diusapi nganggo lengene. Sikile nyeker ora nganggo sandal. Wingi wong kang sumare iki isih seger kewarasan. Wong kang petel ngibadahi sanajan nyambut gawe meres tenagane minangka buruh bangunan, dheweke tetep poso. Salat tarweh lan tadarus saben bengi. Saben maghrib, isya lan subuh tansah ngumandhangake swara adzan kang gali alik, ngajak wong-wong supaya madhep mantep ing ngarsane Gusti kang murbeng dumadi. Wingi wong kang sumare iki uga isih ngundang anak-anake. "Mak, ayo mulih mak, wong-wong wis padha mulih kae lho." Celatune anake kang paling gedhe, umur 6 tahun. Bocah sing durung mambu sekolahan kuwi hoyok-hoyok pundhake. Panghoyok-hoyoke anake ora dipaelu. Pikirane isih nglambrang marang kang lagi wae sumare ing sakjerone urukan lemah. Atine keronta-ronta. Ora amarga ditinggal kang sumare. Jer iku wis pesthine. Nanging amarga lantaran anggone ninggal dheweke. Kok kebangetan temen to, Kang? Kang. Pangrintihe karo isih lungguh ngesot. "Mak, ayo mulih mak, wong-wong wis entek iki lho mak." Genti anake kang nomor 2 ngajak mulih. "Lah iya, kok ala timen to Kang nasibmu?" Eluhe kang sawetara wektu bisa diampet saiki ambrol meneh. Dheweke nangis mingsek-mingsek. Meruhi kahanan iki anake telu banjur melu-melu nangis. Lan ing tengah awan sumelet ing kuburan kang dikupengi sawah iku sawijining biyung karo anake telu padha tangis-tangisan nangisi jisime wong lanang kang lagi wae sumare. Mung swara tangis kang keprungu ing tengah kuburan iku. Manuk tilang lan emprit ing wit cemara sing biasane rame ora wani cemuwit. Manuk derkuku ing pucuk randu uga nyekukruk. Kaya-kaya melu do kita marang wong wadon kuru karo anake telu kang kelangan cagake urip iku. Kanthi sawetara wektu wong wedok kuru anak telu iku anggone tangis-tangisan. "Kang, kowe kok tega ninggal aku?" Suarane
karo isih mingsek-mingsek. Ora ana wangsulan saka Kang Sumare ing lemah kang isih teles iku. Anak-anakmu isih cilik-cilik, Kang, pangrintihe. Nanging sing Sumare wis kadung marak marang ngarsane Gusti Kang Murbeng dumadi. Ngadhep marang pengadilane Kang Maha Suci. Sakwise urip kadungsangan golekake isine waduke anak-anake. Wis ora kurang-kurang anggone ngupaya nguripi anak bojone. Kawitan dheweke nyambut gawe ana pabrik plastik. Nanging oleh 2 wulan banjur kena PHK. Pindah nyambut gawe ana pabrik panci. Oleh 2 wulan bali kena PHK. Kamangka sisihane iku kudu dheweke lan anak-anake. Sakwise mrono mrene golek gawean, wasana ditampa ana proyek pembangunan gedung tingkat sing bakal digawe hotel minangka tukang cat. Gendera-gendera lan umbul-umbul saoreneng partai pating klebet sak dawane dalan. Wong-wong padha grudukan budal menyang lapangan. Dulu kampanye. Dulu tokoh-tokoh politik ngobrol janji. Truk-truk lan kendaraan roda papat kang isi penumpang jejel riel mlaku iring-iringan menyang lapangan. Lan wanita kuru anak 3 iku isih nglesot ana kuburan. Sejatine dheweke uga wis ngupaya ngentengake sanggane sisihane kanthi dodolan jajan gorengan kang diderake urut kampung. Lan saka anggone ketungkul nguber butuh anak-anake nganti kapiran. Kawitan nalika anake sing cilik dhewe lara adem panas, banjur sumrambah kabar anane pageblug demam berdarah iku. Dheweke wiwit kuwatir apa maneh bareng anake kang nomor 2 uga nandang adem panas. Ora sronto sisihane nggawa mlayu anake menyang puskesmas. Ora lidok anake karo kena demam berdarah. Wong wedok kuru aking iku tambah ketungkul oleh sambat nyebut marang sing lanang. Sauntara srengenge terus manggang wong 3 ing tengah kuburan iku. Iring-iringan wong budal menyang lapangan. Dulu kampanye tansaya rame. Saka ketungkule anggone ngrerepa ing kuburane sisihane. Banjur tuwuh wewayangane wong lanang ing ngarepe. Kang, panguwuhe. Rumangsane sing lanang wis ngadeg ana ngarepe. Nem, tegakno aku to, Nem. Kowe kok tega ninggal aku, Kang? Pancen wis garisku, Nem. Nem, kudu ngene. Kok ya kebangetan to, Kang? Wong-wong kuwi anggone ngregani nyawa. Wis to, Nem. Tegakno aku. Muga-muga ora ana meneh wong kang ngalami nasib kaya aku. Aku lila. Wong wadon kuru aking iku bali nangis guguk. Lan anake 3 uga melu nangis drenginging. Panas melet. Suket-suket sing maune katon seger malih dingkluk alum. Miris krungu swara pangrinte wong wadon kuru lan anake 3 kang ngres-resi iku. Wis pira suwene wanita kuru anak 3 iku lungguh ndepro ana ngarep unduk-undukan lemah kang dipasangi mesan lan disebari kembang-kembang kuwi. Nalika srengenge wiwit glewang mengulon lan panase wis ora kuwawa meres keringete. Wanita kuru aking kuwi banjur menyat. Anake sing cilik dicangklek ing bangkeane kanthi sempoyongan. Banjur menyat ninggalake kuburan dikintil anake 2. Dheweke terus mlaku lan mlaku. Mak, iki nyang ndi, Mak? Pitakone anake.
Omahe dhewe rak kulon kono. Lah iki kok mlaku ngetan? Pitakone anake mbarep umur 6 tahun iku ora direwes. Dheweke terus mlaku lan mlaku. Nggawa ati ajur kajuwing-juwing. "Mak, aku luwe, Mak." Kandhane anake nomor loro. Sambate anake iku uga ora direwes. Dheweke terus mlaku lan mlaku. Embuh menyang endi? Dheweke dhewe ora ngerti. "Mak." Anake nomor telu ing gendongane wiwit nangis, ngelak. Karo mlaku, dheweke ngetokake susune sing kembar ora ana isine. Anak ing gendongane disusoni karo terus mlaku. Wewayangane bojone bali ngeglo. Dina iku sisiane sambat meriang. Pancen sisiane kurang turu. Lunggone anake nalika isih dirawat ing puskesmas. Rahayune anake wis mari, wis oleh mulih. Dheweke njurungake supaya sisiane ngasuh ana omah. Ora usah mlebu nyambut gawe. Nanging dina iku dina Setu. Wayahe bayaran. Senajan awake krasa gemeter, dheweke nekat budal. Teka lokasi proyek wis telat, mandor mencureng. Dheweke gegancangan munggah ing tingkat 12. Lagi teka tingkat 4, dengkule krasa keju. Dheweke kelingan durung kober sarapan. Awake tambah gemeter. Nanging dheweke terus nekat ngunggahi undak-undakan gedung tingkat sing wis meh dadiku. Tumuju menyang tingkat 12. Teka tingkat 8. Kaose wis teles kebes. Keringet rotosan. Dheweke nyawang mengisor. Katon gendera pating klebet ngawe-awe ngelingake supaya dicoblos yen wis teka titi wancine. Gendera partai sing jare merjuangake nasibe wong cilik kaya dheweke. Nanging nasibe panggawae senajan pemilu wis wola-wali diadani. Dheweke leren sedhela nglongo banyu sangune saka omah. Isih kurang 6 tingkat meneh gedung sing kudu diunggahi. Teka tingkat 12. Rasane kaya dilolosi otot bayune. Senajan awake krasa lemes, dheweke wiwit tumandang. Pikirane daya-daya enggalo teka wancine laut. Banjur nampa duit bayar. Dheweke wiwit toto-toto tumandang. Lagi eling menawa dheweke ora nggawa sabuk pengaman. Nanging dheweke kudu nyambut gawe. Kudu nampa opah ing dina Setu iku. Sabuk pengaman sepisan iki wae ora nganggo. Liya dina dheweke bakal tansah ngeling-eling nganggo sabuk pengaman. Waton ngati-ati mesti ora apa-apa. Dheweke wiwit tumandang. Pikirane daya-daya enggal teka wanci laut, enggal nampa bayar. Lan gegancangan mulih kumpul anak bojo. Nanging ora ngerti sangkan parane bilai. Ujug-ujug dheweke wis teka pinggire gedung. Sikile mayung-mayung. Lan nalika sak teliraman dheweke nyawang mengisor. Malah tansaya dadi singunen katon montor cilik-cilik ing ngisor ing dalan kang macet. Gendera-gendera partai pating klebet kaya ngawe-awe. Awake banjur doyong menjaba. Terus tiba ngleyang. Dheweke kober jerit. Sing gawe kagete kanca kancane sak pagawean. Nanging ora ana sing bisa aweh pitulungan. Dheweke terus bablas ceblok mengisor kaya tentara terjun bebas. Tansaya cedhak karo lemah. Lan nalika wis cedhak banget karo lemah, sing bisa ditindakake mung merem dipet. Walah Kang. Kok ala temen to nasibmu, Kang? Ujug-ujug dheweke bengok banter. Anake sing cilik dhewe sing nyedot pentil susune kaget. Banjur dicelake.
Anake loro sing ngintil dheweke uga kaget. Bengok wong wedok kuru lan anake telu iku banjur padha bali nangis sak dalan-dalan. Dheweke terus mlaku lan mlaku nganti awake lemes kentekan daya. Banjur nglemprek ana ngisor wit asem. Ora ana pangarep-arep lan uga ora ana sing diarep-arep. Rasane donya wis dudu papane. Ya gene wong-wong padha tega ngobong bojone. Saka ngisor wit asem, dheweke mung bisa ndulu. Wong-wong padha mlaku menyang lapangan nonton kampanye sing diramakake musik dangdut. Gendera-gendera maneka werna, abang, ijo, putih, ungu, kuning, biru, kumlebet ing sak dawaning dalan. Arak-arakan wong kampanye, ora pedhot-pedhot, padha pating brengok. Ing lapangan, juru kampanye ngobrol janji karo nyebutake partai lan nomere. Ora ana kang melu marang dheweke kang isih nglesot ana ngisor wit asem karo anake telu kanthi sorot mripat kang kothong. Matur nuwun.